sabar. Wong sabar kekasihing Gusti. Nek nganti swara iki ora tak wangsuli, kesabar aku tak angkat, tak ampet. Nganti menutup peredaran darahku. Aku iso stroke dadakan. Aku dadi kaya ngono omonganmu, Kres. Kok dadi kaya ngono omonganmu? Aku wis ngerti, aku wis rasa tak tudunung-dunungke, rasa tak tuding-tuding. Nek bapakku iki wong kere, bapakku iki wong ceplek, bapakku iki mau melarat, bapakku iki mau ponokawan. Rasa tak omongi. Aku wis paham. Aku wis ngerti. Nek kok dadak tak omongke seru banget ning negara Ngamarta mongko sing padha rawuh akeh ra jamak kaya ngene. Kawula Nayaka padha seba. Kok kowe mentala ngucap, "Bapakmu ki wong kere. Bapakmu ki wong ora duwe." Mung gedibal 17. Apa wis minger keblate bapakmu? Kok kowe kok nganti ngeri-ngeri keblate bapakku ki? Nuwun sewu. Kowe iki saiki aku tak takon karo kowe. Kowe sapa e? Lho. Sarta palwanuting ranu desing karsa desing karsa mewah dening kanyut sira ring Gusti Sidat Sidat agung ing armata teka tansah dadya
gumlaring Projeng Amarta Yen Indra Prasta negari ngembanjang punjung pasir pawukir loh jinawi kemah ripah karto tata turaharja sinten ingkang regani Projeng Amarta menika warnane ini ingkang jejuluk Sanata Prabu Puntadewa ya Sang Darma Kusuma Trisal juga lenggah madaning dampar negari Amarta sinebo sangganing para kadang jangkep dadak sakuling mangke kawis tinggal rawipun Nata Agung ing Dwarawati Sanata Prabu Sri Bathara Kresna riwusnya lenggah madaning Datulaya sigra grawalaning galih nata ing Amarta Prabu Puntadewa bayana parigawe apa sanata ing Dwarawati kepareng rawuh wonten Projeng Amarta sigra merwani pangandikan dadi kemangro jiling pangandika Sanata Prabu Puntadewa ingkang dereng kababaring lisan sirin mas murubing langit long ramyang ingkang driya lirwang candra kata awangan somo ing tias katuritan
lemut kapiyataning rojit ram remendri yama nawo aku wonging aku wonging bang wiseso Nyuwun Agung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta saisinipun Koko Prabu Sarawuh Paduka kepareng orayi para ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati Yayi tansah pinanganing kawidadan liring sambikala sawanipun ing Raka Indrawati wonten ing Praja Ngamarta kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Ngamarta kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kaskecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Indrawati kawula sampun mboten kirang prayogi biswanipun ing Raka Indrawati dinten samangke menika wonten Praja Ngamarta Yayi Kresna kakangku dadan aku ngaturake basaku katura Kresna kakangku kadangipun Kakang Dimas Werkudara tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadake jimat ora liwat prayogana nggon mlenggah Kresna kakangku Koko Prabu nadyan ingkang raying Madukara pun Arjuna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kadangipun Kakang Yai Janaka ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana Arjuna kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing asantosan Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nek kula sedewa ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana Yayi nek kula sedewa non kula pun dinggo jimat mugi kasekecak manggen jengandika lenggah saestu adamel gugup gagap guragapan raos ing manahipun ingkang rayi Ngamarta krana rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan adamel kejot raos ing manahipun ingkang rayi ing Ngamarta Koko Prabu menawi kepareng kawedaring kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para Kadang Sentana monggo kula dherekaken manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu sesembahan kula jagat kawasesane ngubathara wayaptura jagat Yayi estining wanaswanipun Raka Indrawati kala wau namung tetinju dhateng kararjaning kadang-kadang kula para Pandhawa jernyatanipun sampun dados kewajibanipun ing Raka Indrawati kula minangka dados pujangganing para Pandhawa ingkang tansah migatosaken dhateng kawontranipun kadang-kadang kula Pandhawa ing Ngamarta. Namung emanipun sasamunipun ing Raka Indrawati dumugi tapel wates negari Ngamarta. Saengga kula manjing wonten ing Kutagara nggumun raos ing manipun ing Raka Indrawati. Krana saking menapa sareng kula tingali kedaton negari Ngamarta ingkang sakalangkung endah menika kala wau persasat kados koncatan yoni. Kados boten wonten sunaripun negari Ngamarta. Mila ingkang saking menika gandeng sakmangke kepasang yuk ya katuju ing nuswanipun ing Raka Indrawati anyarengi mangsa pasewakan. Malah kula badhe nyuwun priksa. Menapa to ingkang dados sababipun dening mekaten kawontenanipun Praja Ngamarta? Koko Yai Prabu. Koko Prabu. Mugi dados ing kaweningan pepanggihanipun para Pandhawa wonten ing Datlaya sakmangke sayekti. Namung badhe ngrembak babakan inggih menika pamunging para Pandhawa tanasaris kejawi namung Kakang Semar Badranaya ingkang samputan sawetawis wekdal tigang candra dinten sakmangke menika mboten sowan wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu kuwatos raos ing manahipun ingkang rayi Ngamarta menawi ngantos kogel kagelan penggalipun Kyai Semar Badranaya satemas sakmangke
amisahaken diri dhateng kaliyan para Pandhawa lajeng kados pundi kawontenanipun Pandhawa Koko Prabu sidhem jroning pasewakan wadya gong tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendratama mango nengi lermu sing duka ceta berbuti mandana raras berbuti mandana raras sak pandurat kendel madering datul negari Ngamarta sami midhangetaken sabdanipun Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma tu Nalindra ingkang wicaksana wasis dinampi Ngara Indrawati dadya kendel datanmu babah datanmu Seknata ing Ngamarta sumawon ana ing Indrawati lenggahi kanyut minangka wardu kanut ujarane ganten wardu jarwa ngecok nang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba apa to kang dadi darunane ora ana macan ngurake Gajah Medha saka Wantilan kejawi-jawi namung utusan saing Karang Kadempel atmajane iki Lurah Semar niki Lurah Bagong nyerpepek pindha sata metarangan kaya gurek kang samya tumingal mangro bae para kawuli kanca piyak ana daya minggir jaluk dalan Rama dewaning sun ing Koko Prabu wonten dawuh Yayi mboten nginten horeking masewakan kula kinten menawi wonten nayaka minggahe Nalindra ingkang sowan menika malah mboten pangling Atmaja utawi Panakawan ing Ngamarta atmajanipun Kyai Semar pun Bagong ingkang Ngabyantara Koko Prabu Wiladala Jagadéwa Bathara Yayi nadyan kados menapa Bagong menika tasih Panakawanipun kadang kula para Pandhawa mila kembok menawi sowanipun Panakawan menika dipun utus dening Kakang Semar menawa saking pikajenganipun piyambak monggo kula aturi andangu Yayi Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi kula nistasaken dawuh Panakawan Bagong padha kanthi raja sak praptamu Panakawan tansah pinanganing kawidadan nering sambikala kepareng kula sowan ngersanipun Sinuhun Prabu Puntadewa ngaturaken sembah
pangabekti kula kunjuk ngersanipun Prabu Puntadewa. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanono. Kula pundi nggo jimat paripeh. Kula cancang pucaking weni dumawing widang rumeting Werdaya. Saestu ndak dadosaken cahya nercaya daging rakayuwanen. Bagong gawe bombong dene jangkep kang dadi aturmu. Nggih. Menawi saged niki kula mboten ajeng lucu. Ngono Pak. Kula ajeng serius niki. Supados enggal cekak-ceket mekaten sinipun. Bagong Padharjo. Ngestripun Sinandarawati wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Tak tampa pangestuku tampanono. Sangat anggen yen dadosaken jimat paripeh. Bagong Padharjo. Maestipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Prayogakno kon ngulungguh. Sampun boten kirang prayogi. Bagong Padharjo sapraptamu. Sampun boten kirang prayogi. Kurang. Oh nggih, Ding. Kula pundi nggo jimat paripeh. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk, Ndara. Iya Bagong pangestuku tampanono. Kula pundi nggo jimat paripeh. Ana ngaturaken sebab bekti kula kunjuk, Ndara. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Kula pundi nggo jimat paripeh. Kepan kula ngaturaken kok meh mubeng bae ta iki. Ngandel ora. Wong kowe iki wis ora iso. Nek kon tenanan wis ora iso. Kowe iki tetep watakmu iki gecul kumarucul wong ping diwenehi pangestu karo Janaka kok mubeng wae. Heeh. Prayogakno nggonmu lungguh. Nah niku sing kula entosi. Sampun mboten kirang prayogi niku pasangane niku nek pangestu niku kula pundi. Bagong prayogakno. Waduh. Iki apa iki? Sampun mboten kirang prayogi. Punakawan, Wonten dawuh sinun. apa sababe dene sira sowan sapa ingkang utus sarta karo sapa sowanmu ning negara Ngamarta? Namung piyambakan iki wong. Numpak pit. Niki kira-kira lagi usum. Iya Bagong. Nggih. Mula kula nggih mboten kanton kula tetep yasa. Iya ya Bagong syukur. Nggih, saking kayu. Sing penting iso nglinding. Iya Bagong, iya. Nggih. Niku rantene saking nganu. Napa niku? Rotan. Iya Bagong, iya. Bagong, Nun wis gek matura aja ngrembug sepeda. Kresna kakangku. Perkudara piye? Bagong wis arep kepengin dadi wong sing tenanan kowe malah nglecek. Ratu kok ngrembug sepeda. Lah ya ora usah tok baleni kowe dadak tak nyebut kuwi apa? Sepeda ya apa tegese? Wis. Asepnya tidak ada. ajur tenan iki wis. Rusak kanane. Kraton kok malah ngembug sepeda. Mula kowe ndang matura Bagong. Nggih. Sowan kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Ora saka karepmu dhewe. Mboten saking karep kula dhewe. Nah, ana perlu karo sampeyan 4 mata. Iya. Ning niki kula sowan teng Datulaya merga kula pancen diutus kali Bapak Semar. Bapakmu kena ngopo Bagong? Mboten kenging napa-napa. Ning utusan kali kula. Tegese bapak mutusan ana wigati apa? Ah niku ngaten. Bapak niku pun pinten-pinten dinten niku kaya wong masuk angin ning ora masuk angin. Kaya wong lara ning ora lara. Sareng kula tabok bapak niku tumuli kersa ngendika, kali muntah-muntah. Nggonmu nabok Gancengel. Tiyek ngene. Bapak terus ngendika, aku jane pengen bangun pun kayangan. Kula ya kaget, Pak kok arep bangun kayangan iki sebabe apa? Bapak ki wong sekeng, wong ora duwe, wong melarat, wong istilahé wong kere arep bangun kayangan iki ngomong ngrepotke anak. Engko anak tok kon nyumbang apa-apa. Kanane wis angel lho Pak iki. Aku wis 3 sasi mandeg ora nyambut gawe. Nek sampean macem-macem arep bangun kayangan ngebot-boti uripe anak, iso ana perang antaraning wong tua karo anak. Kula nganteni bapak terus jelaske, aja salah tampa.
Aku arep bangun kayangan iki ora aku bangun papan sing magrong-magronge mbane kaya kayangan babar pisan ora. Ning aku ora arep bangun kayangan sing wujud papan sing magrong-magrong kuwi ora, ning aku arep bangun kayangan. Kayangan ki ateges uripe kawula sak negara Ngamarta. Uripe kawula ki supaya kepenak, tentrem, ayem, ora kekurangan sandang pangan. Aku sing tak gayo. Mbane men uripe kaya dene mapan ana ing kayangan. Aku ora ndek niat babar sari, Babar pisan. babar pisan. Ga mriko. Hus. Ora duwe niat babar pisan. Bakal bangun papan sing megah kuwi ora, ning bangun morale karo kawula. Mengkono. Nggih. Mula bapakmu 3 sasi ora sowan ning Ngamarta. Pancen wis diniati supaya Pandhawa niku goreh penggalihe terus rawuh teng Karang Kadempel nang leti karo bapak. Aning jebulane bapane anu para Pandhawa mboten rawuh-rawuh terus kula sing kan diutus sowan teng negara Ngamarta. Terus wigatine apa? Apa pancen njaluk Prabeya? Mboten. Apa pancen njaluk ya kuwi pitulungan para wadyabala supaya bangun kayangan? Mboten, kula matur mboten papan sing magrong-magrong mboten. Mboten papan sing apik mboten. Ning ngendikane bapak apa sing tak lakoni iki bakal lakon nek Pandhawa mariki ngampil ya kuwi apa Bagong? sik to. Pusaka. Pusaka negara Ngamarta ing ngaran ya kuwi siji tumbak. Wah, jan. Tumbak apa? Aja saka tumbak. Liyane kuwi. Pustaka Damus Myang Jimat Kalimasada. 1. Ana pira sing bakal disilih? Pirang-pirang? Siji kula aturke Pustaka Jamus Kalimasada, angka 2 Payung Mutha. Payung Mutha piye? Payung Tunggul Naga. Nah, Payung Tunggul Naga, angka 3 Tumbak tempe kara ya. Tumbak Kara Welang. Tumbak Kara Welang. 3 menika kedah kula suwun ngampil kula suwanaken wonten ing sanipun Bapak. Nek sinuwun Prabu Puntadewa diparingken matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ananging menawi mboten sebabe napa, perkarane napa, dasare napa, kula aturi paring pangandikan sing cetha lan gumathok lan ketemu nalar. Nek sebab lan musababe ming digawe-gawe, niki kula wis dipasrahi Purba lan Wasesa. Ngamarta, najan kula suwita teng negara Ngamarta, nek pusakane ra entuk disuwun ngambil dening Bapak, rawe rantas, malang putung, ajeng kula rebut srana pripun mawon carane. Gagatri sang kapirangu rinanggul kinembet kembet dosa ngreknaning bawana ing jagat Dewa Bathara. Yai kula nuwun sewu, kula ingkang badhe maringi wangsulan kaliyan pun Bagong. Koko Prabu kula sumanggaken namung Bagong menika panakawan panjenengan. Nggih kula tasih enget. Bagong, ponakan Bagong. Sinuwun Ndarawati. Iya. Kok jumeneng wonten ngajengan kula? Aku ingkang bakal menehi wangsulan kalawan kowe. Babagan perkara Pusaka 3 sing arep suwun ngambil. Ya kuwi jimat Klimasada, tumbak Kara Welang lan payung Tunggul Naga. Wis to, aku tak takon karo kowe. Ngerti sejatine jroning pasewangan negara Ngamarta iki mau Yai Prabu Darmakusuma sakadang kadeyan kuwi ngrembug perkara bapakmu nggono ora sowan 3 candra suwene. Ninggal kalawan kewajiban kaprajan. Dadi penggalianing para Pandhawa nanging durung nganti dirembug kanthi apik lan becik dumadakan kowe sowan. Kowe sowan ngersaning para Pandhawa kowe ngandhaken bapakmu kepengin bangun kayangan mbutuhake pusaka 3 negara Ngamarta. Wis aku tak takon. Saya aku tak takon karo kowe wangsul ana pitakonku. nggih. Bapakmu ki derajate apa? Kere. Bapakmu ki derajate apa? Ming abdi, ming panakawan, ming kawula cilik, rakyat melata. Jelata.
Lebon lemut tak akep. Mabur ning cangkem. Nabraki apa-apa. Wis ora perkara nabraki apa-apa. Nggih terus. Lah saiki nek kowe ngerti bapakmu ki wong derajate ngaceplek mung Panakawan mung batur saumpamane mung kawula cilik. Lah kok dadi bapakmu wani utusan lawan kowe nyuwun ngampil pusaka telu negara Ngamarta kuwi kosek to. Anggepe bapakmu kuwi sapa? Apa pancen bapakmu kuwi leluring para Pandhawa apa derajate bapakmu kuwi ngungkuli para Pandhawa? Pandhawa kuwi ingkang kagungan pusaka telu. Pandhawa sing duwe tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Klima Sada. Pandhawa kuwi pepundhane bapakmu, Pandhawa kuwi sesembahane bapakmu, Pandhawa kuwi sing menehi urip karo bapakmu. Lah kok dadi bapakmu cumalena lan nyolan-nyolan ngucape wani nyuwun ngampil pusaka telu. Wis mingerke berarti wong tuamu napa piye? Wis ora eling derajate Semar. Wis ora kelingan Semar kuwi derajate mung wong cilik. Lah kok dadi wani nyuwun ngampil pusaka? Tegese panguwasaning Semar ki apa ngungkuli para Pandhawa napa piye, Bagong? Sabar. Wong sabar kekasihing Gusti. Nek nganti swara iki ora tak wangsuli, kesabar aku tak angket, tak ampet. Nganti menutup peredaran darahku. Aku iso stroke dadakan. Aku dadi kaya ngono omonganmu, Kres. Kok dadi kaya ngono omonganmu? Aku wis ngerti, aku wis rasa tak tudunung-dunungke, rasa tak tuding-tuding. Nek bapakku wong kere, bapakku wong ceplek, bapakku ki wong melarat, bapakku ki Panakawan. Rasa tak omongi. Aku wis paham. Aku wis ngerti. Nek aku dadak tak omongke seru banget ning negara Ngamarta mongko sing padha rawuh akeh rajamak kaya ngene. Kawula Nayaka padha sibuk. Kok kowe mentolo ngucap, "Bapakmu ki wong kere. Bapakmu ki wong ora duwe." Mung gedibal 17. Apa wis mingerke blate bapakmu? Kok kowe kok ngani ngeri-ngerike blate bapakku ki nuwun sewu. Kowe iki saiki aku tak takon karo kowe. Kowe sapa kowe? Aku Ratu Ndarawati. Aku Ratu Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Aku ngerti. Sing lenggah ning awakmu aku ngerti Sang Hyang Wisnu. Sang Hyang Wisnu. Wisnu kuwi apa? Wis le anu. Stop. Wisnu iki dewa. Ning kowe kudune paham, kudune ngerti alur silsilahe bapak. Bapake sapa? Sang Hyang Ismaya. Kowe nek nyeluk bapak ki Pakde. Mergo kowe iki anake Bathara Guru. Bathara Guru kuwi adine bapak. Hah? Aku dadi kowe wani nyamah asmane babeku. Wani nyamah asmane My Blacker. Wong ngarani ora iso. Lah kae karepe piye, Yayi? Kae karepe father. Hah? Wani ngeceh My Blackerku. Kowe wani karo bapakku kowe, ha? Wani karo wong tuaku. Nek pancen jroning pasewakan iki sing ribet-ngribeti sedyane Semar, sing nutupi karepe Bagong nyuwun ngambil pusaka. Ora masalah, Eko. Ora masalah. Ning ditenono omonganmu ya tak rekam. Omonganmu ki tak rekam. Ora percaya wae. Mangsane aku ora gablek HP. Aku mlebu kedaton ki HP wis tak rekod. Sak omong-omongane wong-wong ki wis engko kan diteleng ngarepe bapak. Klik. Bapak tak kupinge tak leboni watu. Apa to kae sing dileboni kae, Pak? Handbrake. Hah? Engko bapak krungu kabeh omonganmu nganti bapak ora muring karo kowe. Aja dundang Bagong legane ngono. Ora dalan. Resna kakangku. Bareng tak pitung-pitung tembungmu mau rada teksura karo Bagong mula ora aneh yen Bagong nesu. Yen nganti Bagong iki mengko wadul karo bapakne. Wah, kriwian dadi grojogan keguyon dadi tamisan.
kurdo surma pangga wagut gati nyomawukat ira wang-wang om Nyai Werkudara barep kakang kuwi Arjuna ulungan maring adhawu miturut penemuning sira Yayi kepiye Bagong winadyang wong srogal-srogol wong sembrono ning duwe pambegan jujur Bagong ya arep omong Panakawan gaweane tumindake sok kewanen karo Bendoro ning aku ngerti watahe Bagong wong jujur dhewe yen dikongkon ora bakal nambahi ora bakal ngurangi tak kira pancen Semar butuhake pusaka 3 pusakaning para Pandhawa turta malika Prabu kula nyuwun mahapunten gegayanipun Kakang Semar menika luhur sanget nedya damel kayangan wonten ing negari Ngamarta ambangun moralipun para kawula Prabu kula kok rumaja ngelen Kakang Mas kekalih nggih kok Prabu kula rumaja ngelen Kakang Mas kekalih yen to pancen kaya mengkono Yayi aku njaluk lawan Dimas Werkudara pisan kang padha bandayuda pun Kakang lawan Yayi Arjuna nedya liwat alun-alun pepungkuran sowan marang Karang Kadempel sinambi amundi pusaka katelune Koko Prabu monggo kula dherekaken wah njaluk pamit semangkean temenanan jan nglarake ati omongane Prabu Bathara Kresna. Nek bapakku ku wong kere gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat. Aku upama ora isin ana nangis nang ngarepe Kresna kok tekan semono. Nek Nalendra Titis Bathara Wisnu omongane kok kaya kernet. Watone ison jeplak wae cecepe wong kere gedhi ora mingerke blak wah lara tenan asih. Arep wani kok aku ra wani. Iki mesti urung dilangi tenan to tekeke iki. Suwane Ngamarta ana tekek, suwane Mandura ana tekek. Dandang karo Mas aku kok nglembras anggon-nggon. Elok tenan iki, ana kepiye meneh? Oke, wis tak niati ben geger ya geger. Bapak nek tak lapori Pak, kowe dunake ngene-ngene karo Prabu Kresna. Wah, blegedhuwek. Sak dulita lit. Kaya apa Ndara Kresna wis kriwikan dadi grojokan tenan. Mandeg dhisik. Ketok, sampean ketok. Sampean wedi kula mlayu muni tak landhake bapak. Ketara sampean nututi kali kula. Sampean mengajeng glembok karo aku supaya aku ora bali to. Ha ta. Ha ta. Ngerti aku. Bagong sing sopan tangane. Gawa gendro. Gawa tukang pukul. Aku ngerti nang Ndara Sencaki tukang pukul sampean. Ora masalah. Padake aku wedi wae. Mula sinuwun sing jeneng piyai niku nek ngendika sing apik, nek ngendika ki aja sok natoni karo sing mangendikani. Tur sampeyan kudune nyawang. Sing tak jak omong ki sapa? Ngono lho. Kula karo sampeyan ki tepung wis 45 taun lho. Wis suwe lho tepung. Ngibarate saka kuncung nganti gondrong. Duwe jabang nganti Malang Celapang
Sampeyan niku serawuk wong kalih kula. Lah kok sampeyan kok mentala ngunekke kula? Monggo sing mangunekke dudu kula, sing mangunekke bapak. Bapak karo sampeyan kan srawunge luwih suwe. Luwih iso sampeyan durung dadi Kresna, isih wujud Bathara Wisnu niku wis dimong karo bapak. Kok mentala kaya ngono omonganmu? Nglarake ati lho. Wong kene urip nang alam padang niku pathokane nek ora seneng dijiwit, aja jiwit, nek ora seneng ditabok, aja nabok. Nek ora seneng dilarani, aja sok nglarani. Niku pathokan dienggo wae uripe tentrem. Sampeyan kok kaya ngono, dindelke, setyake, dinunun pirang tumandang. Anggere muni wis setyake, capeng, mlintir brengos, anggape ora ana sing iso menyentuh nata Tandrawati. Grilusi jalma tan kena kinira. Ngono. Aku wis sing rumah ora ndek derajat pangkat. Kula niku nek omongan wae mesti kula tata aja nganti nglarani atine wong kok. Sampeyan Nalendra kok nek ngendika nglarani atine wong. Bagong, bisa dikandani apa ora? Iki kok Prabu Ndrawati sesembahanku. Yen kowe ora duwe tata krama, kowe neranyak, kowe bakal tak jembalani. Ngono kae, ngendelke kekasarane jukan. Ambanya. Monggo nek arep tak tucuki monggo. Ngono. Arep tak antemi monggo. Mergo aku ora ndek tata krama karo ratu Gustimu, kowe arep nutuki aku monggo. Ning nuwun sewu, masyarakat sing padha mresani jumlahe 8.300. Streaming sing padha streaming iki padha preso, ngerti ndi sing bener ndi sing luput. Dadi nek kowe jotosi karo aku, wow, bakal disengiti wong sak donya. Tenan kuwi. Setyaki mung waton ngestokke dawuh, ning ora gagas Ratu Gusti iki bener apa luput. Ayo ora ngomong apa kowe? Kalah kowe nek ngomongan karo aku. Aja kok Kresna dukuh kowe gila. Una iki legane aku sak penake dhewe ora. Wis Bagong, cukup. Cukup apa sesak kok cukup. Engko disekengke. Anggepe apa? Anggepe rumangsane. Saiki kowe bali ora? Kowe bali apa ora? Yen kowe bali, kepenak awakmu yen ora bali, ya wis nuwun sewu yen kepeksa aku mentolo karo kowe. Ngandel ora? Kata-katamu mung kaya ngono kuwi. Wong kepengkok ora iso wangsulan ki terus gunakake cara-cara sing kasar, dumen duwe wewenang dienggo sewenang-wenang. Dumen duwe panguwasa kinarya gada, terus nggo ngidak-idak karo masyarakat sing cilik kaya ngene kuwi. Hah? Kowe bali apa mbacut? Jelas bali. Nek bali yo. Nek bali yo. Kula ora arepani karo sampean. Kula pancen napa jenenge? Presentasinya berat kepulang. Tegese kula kudu bali. Merga ana omongan sing ngajeng kula omongke teng bawah. Kok pecah siramu. Setyaki. Biasane sing tok jujuki anakmu sing sok tresnani. Kakang Garukaca. Aku iki yen ora kowe ora rampung. Sebabe Ngamarta Krawuhan Kresna. Barep kakangku harep wadul yen to Semar ora sowan 3 sasi. Lah iya aku ya mikir nek kakene Semar kok ora sowan iki sebabe apa? Bagong sowan. Lho. Si Petruk sowan? Iya. Kuwi gatine Semar arep bangun kayangan jilid pusaka Ngamarta 3. Ya kuwi tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Klimasata ning Kresna kakangku mangsuli malah ngelek-elek karo Semar. Bagong nesu. Apa omongane Kresna arep diwadulke karo Semar. Kresna nututi Bagong. Antasena, piye? Kowe ngerti adat saben Kresna kuwi nggawa sapa? Nggawa tukang cuci ndasmu. Anu nggawa Setyaki ngono kok ora usah kesusu to santai. Setyaki ora nganti ngewangi Kresna tak pasrahke karo kowe. Lah bapak ngopo? Wah, aku ora penak. Engko dikira aku mbelani Bagong.
Aku ngentrengke Kresna mulai wangono. Yen pancen Kresna melu-melu kowe kandhakno aku. Siap. Ngestoke dawuh. Wah, ora rampung gecek ndasmu. Iya, Pak, ngestoke dawuh. Ler mangos wakang layon denya ilangang memanisnya manis madu. Aku iki gumun karo kowe lho, Gong. Tangi. Alah, lakon apa iki, Pak? Tangi. Tangi. Ya dolesi. Mu tak idak ndasmu kowe. Aku nek karo piyai siji iki kompak e. Ya gawe grup dagelan. Moh. Ndaming tok badi wae ora. Ngopo kok ngerti-ngerti ketemu aku ngelekar? Kaco. Kacone. Doyak. Sapa iki? Sopo? Adine Kresna sapa? Bibi Wara Sembadra. Udu. Nek doyak aku cetha gelem. Lah adine si Wandarawati iki. Adi kan ya, adi pepean ya, mae diwengku utawa direngku. Senopati Ndarawati. Oh, Mak Cilik Setyaki. Udu Sima. Mak Cilik Setyaki. Mak Paman. Ora, aku nek nyebut Mak Cilik Setyaki. Oh, terus Lho, sing terusi aku terus ora ada perang. dadekke wae engko golek masalah. Engko nek Ndara Setyaki ya wis biar kula mboten sios nglabrak Bagong, langsung tok gajul wetenge. Diek ngono, kudu dadi ngono kok ora gelut. Moh aku ra wani nek kon marahi ngono kuwi. Wis gawe lungguh kene engko tak iwangi. Siap. Ani ngono, lho. Banter banget mlayu bleduke kaya ngono ae. Ya wis mundur kene engko tak kandharane nek tak rembuke apik-apik ngono nek kira gelem apik-apik syukur nek ora ya tak tandangane. Heeh. Sampeyan sing dawuh sapa? Bapak. Lho. Ndara-werku jare mbelani ku lho. Nyatane aku didhawuhi karo bapak. Wah, nek ngono apa kekarepane Bapak Semar mesti arep kasembadan ketara Ndara-werku Ndara napa niku liwang kalih kula amarga nek mboten ngoten niku janjane Gamelane wis muni. Oh, ya. Mak Cilik. Inggih, nggih. Anggir Antasena. Heeh. Kok jumeneng wonten mriki? Ora Mak Cilik kok mlayu-mlayu ngopo? Ngoyak tiyang. Sing doyak Tiyang wonten wingking menjenengan. Lho, Bagong kok? Inggih. sebabe Bagong wantun kalian Sinuwun Ndarawati. mergane Bagong wani rak mesti ana sebabe. Mergo aku ngerti watake Bagong ki ora bakal wani karo sapa wae nek ora diwarai. Nek dicocok atine, dhewe ora nyawang ratu, ora nyawang satria, ora nyawang pendhita, ora nyawang sapa wae, wani. Wani to, Kong? Wani lah kendel. Turah kendel. Turah-turah ming dhuwit. Kurang terus. Nek tak takoni iki lewang sulan pisan wae ora usah keterus-terus. Oh nggih. Nek sing jeneng gamelan wis muni iki le omong leren. Kemempengan ya kanangan. Nek Masih arep ngantemi Bagong, arep ngajar Bagong, aku sing ra entuk. Anggir mboten pareng. Ora entuk. Tantrimanipun anggir aku ngewangi Bagong. Lah ngaten panjenengan badhe wantun kalian kula. Nuwun sewu ora wani karo Mak Cilik. Ning wani karo sipate Mak Cilik sing agahan ngewangi karo wong sing urung tok pitung bener lan lupute. Urung karuan si Wandarawati kan adan titi sing diwiwa, ning tumindake sarwa bener durung karuan. Kae isih kesipatan watak titah, tegese watak menungsa lumrah. Sing kedunungan ina lali salah apes lan mati. Dadi ora sateruse si Wandarawati iki dadi wong bener. Mesti ya kedunungan luput. Nek dununge luput mongko tok ewangi kowe ya melu luput. Gandeng iki mau tak pitung kowe luput, Bagong bener. Nek kowe arep ngantem karo Bagong, saiki perkarane ora karo Bagong ning perkarane karo Antasena. Yo. Pisan gawe sekali-sekali aku tak nyoba kekuataning Senopati Ndarawati iki piye? Ayo.
Kepiye kami ngumat-umat kowe? Kami ngono ngapa? Piye Ndara Setyaki? Ampun meneng mawon kaya ngoten niku. Niki lho jago kula wis kaya ngoten iki. Yo nek pancen nyoba. Mengko iso dititik kok Mak Cilik. Aku ngerti Mak Cilik iki piye Digdaya. Aku yo nuwun sewu. Saiso-iso ngimbangi kekuatane Mak Cilik. Ning ana tetembungan ala ora tumama ning becik. Saampuh-ampuhe wong ku nek mbelani watak ala utawa mbelani watak sing salah mesti kalah. Wis to yakin? Ora usah dadak mbok pitung. Nek sampeyan kalah karo aku sampeyan aja isin, sampeyan aja wirang. Mergo sampeyan mbelani watak sing kleru. Sayo, diwiti saiki apa kapan aku manut rupak Pak Mani Jembarwani. Aja meneng wae Mak Cilik. Bagus. Matur nuwun, Pak. Arep ngopo? Arep melu-melu Wah, melu-melu apa? Iki anakku. Nggih, jan gleleng tenan kata-katane jan remasuk. Iya. Ulang aku. Gleleng. Ulang aku. Lulus SD. SD online. Online yo Ora tau sinau, ora tau ujian, ngerti-ngerti lulus. Rewet. Bagong. Dalem. Balyo ning Karangkadempel. Barep kakangku wis budal ning Karangkadempel sinambi nggawa pusaka 3. Estu napa? Yo. Wah, matur sembah nuwun Ndara. Napa pikajanipun Bapak sampun kasembatan. Yo. Nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Antasena. Pak, Bagong ditutik. Ndak ono apa-apa. Aduh, iso dikai security. Jan ngono. Remen kula. Yo. Wis ndang Balyo. Yo Gong yo bareng karo aku. Yo, jajan lho. Yo. Wah, jan kowe iki mesti ngono kuwi kok. Iki dina iki sing nggo mangan apa? Oke, soto, sate, gulai, tongseng Ora, wetengmu amot kok. Amot iki engko tak tarik melar kok wetengku. Sangko ngger iringan tak ngek-ngek ngono segone ngiwo kabeh. Ku ngisi sing tengen tak tarik ngek-ngek ngono. Segone mlebu nengen kabeh. Ha tengah ru ngisi tongseng, jus. Terus tarik medun. Aja ndak kembar. Oh iya. Wah, mbok aja kene to. Ya seneng aku ya mergo kowe iki wis tuwa nek tak keplak ndak aku kuwalat. Yo Gong yo. Yo, nyuwun pamit Ndara Werkudara. Sing hati-hati, aku nututi. Nggih. Setyaki kok bedani perkawis. Kowe kok lungguh dhuwur iki kok. Aku iki ratu Gustimu. Aku kadangmu Nalindandrawati. Nggih, kula ngertos. Nanging sakedhakan menika kula nyuwun pamunten. Paripaksa kula mboten saged nyembah lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Lho kose. Perkarane apa? Koko Prabu damel perkawis kaliyan Kakang Semar. Monggo nyatanipun Kakang Semar menika petanganipun sareng kula petang kula gelar kula gulung. Kakang Semar leres panjenengan ingkang lepat. Lho, salahku apa? Pusaka 3 menika mboten kagunganipun Koko Prabu. Ninging menapa paduka ingkang gondheli pusaka 3 ngantos panjenengan nguman-uman asmanipun Kyai Semar. Kula mboten cocok menawi panjenengan nggadahi sloga ingkang kados mekaten, nggadahi tumintahe kados mekaten. Wila dalah. Lah kok dadi kowe malah ngonek-ngonekke aku? Ora Bu, menawi badhe nerasaken lampah kula semanggaken kula wangsul wonten garba ruci. Saya gempung penggaling nata Ndrawati kelawan kula Semar Badranaya. Mulat kawontenan kados mekaten nalika semanten peteng ndedhet penggaling nata Ndrawati pantok puntaning tekad sigra matek aji pameling cumlorot sang Pandya Betari Durga.
sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kangku miteraneng asta kang miteraneng asta aneng asta Patobat iki ora pangling Kresna inggih pun lah kok dadi kadingaren kowe malah matekaji pamling ngrawuhake kelawan ulun nggih rana apa namung paduka ingkang saged mbiyantu dhateng pikajenganipun ingkang wayahing Ndorowati ngengeti Kyai Semar Badrana anggenipun badhe mbangun kayangan tan wandhe namung badhe ngembari dhateng panguwasipun para Jawata mila niat kula nedya njugaraken Kakang Semar anggenipun ambangun kayangan kula nyuwun sabiyantinipun Kanjeng Ibu Pandya Betari Durga supados samangke damel srana jugaripun Kakang Semar ambangun kayangan Kanjeng Ibu titih prani mangan hanong paricata mbak lumembak lamun mambeng lerombak ing segara hangra sedhe selikur dina Patobat ya ta yen pancen kaya mengkono aja kuwatir Wadya balaku tak sebare ana ing Karang Kadempel supaya nyusupi jiwaning kawula sak Karang Kadempel supaya Kakang Semar ora kelakon nggone bangun kayangan matur sembah sewu tanpa pepindhan kejaba saka kuwi nggonmu bakal njugarake Kakang Semar nggone bangun kayangan aja wujud nata Ndorowati nanging tak dandani Kresna tak dandani wujud kaya mengkono ora bakal ning ngerti ento kowe bakal barang ampuh ning Karang Kadempel. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan monggo pandhawanipun gelak lampahipun. Kabeh para wadyabala berkas sancim setan mriprayangan lilu Banaspati kleng-kleng balungatan ndak gendruwo wewe glidrah. Aja nang keri budal marang Karang Kadempel disusupi jiwane kawula sak Karang Kadempel dimen padha gegeran, dimen padha nungsang puyang. Ora tumindak apik satemaga gagar wigar nggone Kakang Semar duwe gawe bakal bangun kayangan. No nistaken dawuh Pandya Brengge nistaken dawuh. Den merayitna semoliris semoliris eko balik matur nuwun Ndara
dene ndara-ndara kula sampun kepareng rawuh enten Karang Kadempel. Malah sinuwun ngamarta pun maringaken pusaka tetiga. Pustaka Jamus Klima Sada tumbak Kara Welang payung tunggul naga. Panjenengan iki dadi syarat supaya sampeyan niku rawuh enten padusunan, rawuh enten Karang Pradesan nyaketi dhateng para kawula supados ngertos dhateng gesangipun para kawula sampeyan. Nek kawula niku mang caketi raos pangraosipun mang cedhaki atine. Niku padha karo wis digatekke. Bombong ing kawula tanpa pepindhan inggih mekaten kawula tansah mbangun miturut dhateng dawuhipun Alindra sinuwun punta lan sak kadang kadadeyan inggih mekaten damel praja menika ayem tentrem embanipun para kawula gesang wonten ing kayiwangan kaya sing kula jangka niki Ndara. Bumi kuncang kanjeng langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung dereng ngantos paripurna balacana katrenjo swaning Bambang Antasena karya cingak kang samya mulat semare konten prayana semuriris Tata laruta saking kutha Sanggara kula yen tandulusa Sanggara kula yen tandulusa Ndara Antasena kek suwene aku jaga ning tapel wates Karang Kadempel dumadakan tanpa kanyana-nyana ana yaksa ingkang ngamuk nguwuh-uwuh nantang karo kakekne Semar lan ora nyarujuki Kangane Semar nggone mbangun kayangan. Sampeyan mangdo meneng mawon kula dhewe sing methukke to. Konten mrayetna semuriris eka balik titiyane gandayane iki sing jeneng Semar. Pancen iya kowe sapa? Aku Jajal Wreka. Alawi gatine pancen diutus dening dewa. Dewa sapa sing utus? Dewa sing mapan ana ing kayangan. Mesti eneng jenenge, eneng wewisike. Aku kandhanono nek pancen dewa cetha wisike sapa tak jujuke kayangane. Sebabe apa kok dadak ngutus karo kowe ngogreh-ogreh nggonku duwe gawe bangun kayangan Jajal Wreka. Kowe aja ngapusi karo aku. Nek sing tok apusi Semar tak kira ngandel wae. Nek Semar kuwi wong sing angel diapusi. Dewa ora bakal misik karo titahe, ora bakal utusan karo wujuding Gandharwa supaya ngogreh-ogreh wong sing duwe pakarti becik, wong sing duwe gegayuhan sing apik. Monggo Semar gegayuhane ora ngesuk-suk karo uripe sak pepadane. Gegayuhanku ora gawe kapitunaning sak pepadane, ning malah gawe becik kalawan sak pepadaku sing urip-urip ana ing negara Ngamarta. Lah yen dewa sing kongkonan karo kowe iki arep ngogreh sing dadi kekarepaning Semar. Mengko aku sing arep matur karo Sang Hyang Bathara Wenang supaya dewa sing aran Wisnu kuwi dicopot wae aja nganti dadi dewa nek senengane mbeda karo wong sing duwe gegayuhan becik Jajal Wreka. Waduh, lah kok jebul
Kakang Semar ora iso dihapusi. Janjane kula niku iso dihapusi gampang. Wong sing kerep ngapusi kula niku malah ming Bagong. Nek wong liya ngapusi kula niku kangelan, ngoten. Iya. Aku nyuwun pangapura, Kakang. Sampun mboten napa-napa. Sampeyan niku arepa ketitisan dewa ning nuwun sewu blegere isih wujud menungsa. Mula kedunungan raos drengki, srei, dahwen panasten, patiyupen. Semar duwe niat bangun kayangan jroning ati sampeyan ketabetan rasa meri kalih kula. Tumunten sampeyan gawe perkara karo Bagong. Benjang malih niku nuwun sewu nggih Den, kula niku ora arep ngesuk-esuk kalih kelungguhan sampeyan mboten. Kula ora arep ngesur kelungguhan sampeyan mboten ora napa nilai kula ajeng ngendhik dhateng drajating Nata Ndarawati minangka pujangganing para Pandhawa mboten. Kula mung nindakake kewajiban minangka dadi pamong, kula mung nindakake kewajiban minangka dadi abdi sing kudu nyengkuyung karo bendara kula. Lah nek ngamarta ketok ora tentrem kula duwe kewajiban nentremke. Merga kula niku abdining para Pandhawa. Ning kula mboten gadahi niat ajeng netepi tetembungan golek pendhok supaya ketok. Mboten. Kula mung abdi ya tetep abdi. Iya, Kakang Semar aku ngerti tulusing atimu. Nggih sampun mboten napa-napa. Dilebur. Rasa sing mboten seneng dilebur, rasa sing meri dilebur, rasa sing panas baran dibuang sing adoh. Sakniki ayem, ayom, tentrem. Manunggal kali ndara-ndara kula Pandhawa adi-adi sampeyan. Bato-bato. Kakang Semar kowe ngerti glibeting Nata Ndarawati? Sinuwun Kresna njaluk bantu amuhi nalika peteng atine nalika wis buntu penggadarihe. Nang atine wis tak gawe padhang, sing buntu wis tak gawe dalan. Wekasan wis lega, penggali wis ndodho keluputan. Kowe arep ngopo? Arep ider. Batu-batu ban mboten. Ora bali. Bali. Kena ora bali iki ndak blandang. Nyuwun pamit kono bali disambung sesuk bengi sik enek climen Durga. Ngestaken dawuh. Kakang Semar yen Naya-Rayu padha diwiwiti nggone mbangun kayangan langkung prayogi. Aku lan Pandhawa padha sarujuk. Lak ya ngono to Werkudara. Nggih. Panjenengan. Semono uga Janaka rak ya sarujuk kula Nokmur. Apa? Kula Nokmur. Non. Kula non mekaten Koko Prabu Puntadewa. Jelampur. Wonten jam. Plinteng kakangku. Plinteng dasmu kok plinteng kakangku. Anak-anak iki nek dokon gawe mangkel kok lido sregep. Sinuwun mboten sandangu Kang Rayi. Pokoke monggo mugi-mugi rahayune skala.
Pi. Pi. Ini. Boleh. Anak pun menjuruan kan. Buang makai. Kan di sini kalau. Right. Kira mesti ya. Dari ini saya mana tak? Dari. Awak ni mana? Dia memang itu berapa tahun ni ada. Kalau dia bersih. Dia bersih. Dia bersih. Ramah permen. Nanti lah. You masuk makan deh. Itu orang yang berguna. Duduk kali, berarti lah duduk kali. Yang berapa nih ngalio? Panas lagi ke? Alpi ini pi. Iya lo beli. Serapi. Mencari lipat sing goreng. Kalau ada bubuk kuning, mana kemalu? Iya toh. Kalau mau air kuih. Kumang kolong, lapis goreng kalau udah pedes. Ngomong dia yang enam. Nah, yang tidak tahu namanya di sini enam. Nah, empok enam. Tidak enam. Lima. Nah, tidak pada mau kata apa? Ya, itu enam. Aku lebih dekat teman-temannya lah. Berapi dan saya sebelum itu, jadi aku kembali. Iya. Sebelum itu yang dia hilang ini. Sedikit karena di sini kan saya malah menulis dulu. Kecil saya. Iya, betul itu. Orang dulu. Tepatnya yang jelas nih, Dok. Yang aku apa dulu. Itu. Nah. Mana dia yang dia? Apa tak biar mati kok gelap? Nanti bu itu. Ke banyu ning kiping ya?
bolo pikepan lu ya, trek. Oh, boleh. Dia yang sekarang yang tuh sopir. Kan batek kayak gitu. Iki arep ngomong. Ya panganan ya arep. Aku pilih jangan kae. Sebenarnya. Yo ora mau elek ngono. Iya, itu aku yo blekang ngono ku lho. Terus kowe yo ngadu nang warung iki sing kuwi. Iya, aku kayak bilang lho, Ayu. Pak, Iya. Pak itu gede-gede ya kan. Pak tadi tidak duwe kelopak anu tuh. Jadi Mulai ya elek ngono aku. Aku ganteng itu kan elek meneh. ada yang beradu. Alisan beradu itu ngono wae. Dulu tak berat lagi. Kan kok beratnya karo ora kowe. Aku pada nyengok. Yo, mana tuh itu wedok. Wang
kecil dimanja, muda boya-boya, tua kaya raya, mati masuk surga. Wow. Nama panggilan itu kan Maman, nama sini ya aku sudah cewek Bune Ibu kenapa dong? Ibu, apa itu paket ini kan ibadah anggaran apa enggak? Apa tilet nih? Hah? Jenenge Yatmi lah no. Iya, kenang padha kok. Yatmi siapa? Ya Yatmi kuwi sampean ku lho. Yatmi ini kan Iki kan Mbah Sarmi. Apa Yati? Oh iya. Benar dina di Yati ya. Apa iya? Pilih dhewe pilih Yati. Wes. Pilih dhewe pilih Yati. Ya. Ya Yati. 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 Jangan nama wedang ti. Iya ya. Ini ada nasi. Digawe mana mes apa lho, Dik? Mek tulos. Orang-orang ini. Apa sing dipakai beda mulai digawe? Agak digawe ya. Tapi nanti ya. Elektrik minggu lho kok eh. Tulos minggu itu dulu ya. Siapa yang makan? Makan nasi jagung. Jagung pokok. Iki lo sing Arab, orang-orang yang seperti itu. Itu ya kudu watak kok. Aku loh, putane. Awan, ini.
mlebu metu kadang. Alhamdulillahirabbil alamin. Apa lagi wani itu lagi menentukan apa? Mampu lah, kalau ngetet